Monggo Pak RT. Wong ayu sing tak tresnani rina wengi sing tak impi-impi aku ora bakal lali mung sliramu pepujan ning ati lho Mbak diduweki Mbak garwane wong liya aku wis kebacut tresno nanging ati mung mbok gawe lara Pamarya wonten dalipun Bapak Seno wonten Pengkok Rt.10 mriki. Wong ayu sing tak tresnani rina wengi sing tak impi-impi aku ora bakal lali mung sliramu papujan ning ati sing tak tresno garwane wong liya aku wis kebacut tresno nanging ati mung mbok gawe lara